Oh. Iki wis wayahe ngerah digede-gede ram. Dipanen iki. Oh, iki cah iki. Cicilan. Pon. Pon. Non, Lah kowe iki nyapa kon wong kon kocer kok malah. Kok malah nang kono iki nyapa ngono lho. yo engko dhisik to, wong isik ndelok iki kok buahe kok. Nyapa celuk-celuk iki. Nang iki bocah iki. Nyapa lho, Pak? Nyapa wong kon kocer malah nyapa lho. Yo wong sik ndelok buahe. Buahe kuwi dalem kabeh kok kocer iki. Wong kok kon kocer kok malah. Lah wong jenenge sik ndelok ya bakal yo tak kocor kok. Lho. Iki ya digawa kocer kok siji apa yo kan saiki kocer ya loro kok. Kok sak timbo rampung setahun apa piye? Alah kok kocer kok mek sak timbo sak umi lah digawa iki karepe piye? Wong kok kocer kok gersak timbo sak cingkir diombe rawar. Aduh, bote kaya mbuh. Dadak loro-loro barang. Ki ngopo? Aduh. Panas-panas. Mungkin diselang ya penak. Aduh. Nek tukulan lombok barang mungkin iki. Tony ngocori belah iki bocah iki. Masalah kocer iso ora lho. Yo iso to. Wong kocer sak timbo sor. Lah kok pipi kaya ngocor kembang lho kowe iki. Wong iki jane iso megahe ora lho. Wong ngocor iki sak timbo. Musim kaya ngene kok ngocor sancrit iki ora kaya wong ngocori kembang lho. Wong kok iso ora. Wong sak timbo kuwi nek ngocor. Sawit kaya sasi-sasi kaya ngocor kembang lho. Wong kok kon ngocori iki sak timbo iki sak uwit kok sak timbo mek pirang-pirang uwit iki. Alah, tun. Tandang gawe kok serapet top. Kok banyu ora gelem. Cikokne banyu lah kok ya. Buat masane rapet apa? Stimbo. Cikok ora gelem. Semene. Kok ora gelem muni. Jujur. Aku tak kocor. Kocor ijo. Kocor kok stimbo sacil malah mati terong karo lomboke. Wong iki nek kocor sing tenanan kocor kok malah sacil kaya ngocor kembang ae. Ngocor iki sak bong sak wit, sak timbo sak wit. Ragur nyami. Wong salah ora gelem ngewangi. Kene lho ya wis kesel apa dhewe malah dipaiti wae. Lo yo kesel krungu wae. Kocor iki sak timbo ngene iki to. Kocor kok iso sak titik-titik iki. Aduh. Gara-gara ton iki. Gara-gara ton kocor lagi adek. Pedes ton iki. Gara-gara ton iki mesti. Ya gara-gara ton, gara-gara sopot ibu koyo ngene.